Bujeng kuat niku karepe kan ben kuat. Karepe tujuane kuat lagane, kuat batine, kuat kumpulane, kuat rombongane. Intine kuat kabeh lah. Sing iki kuat lahir batine, kuat materine, kuat jangkae, kuat pikirane, kuat jiwane kabeh. Kan ada yang beranggapan ini Mbak, kalau sajen-sajen kaya ngundang demit kan istilahnya kan. Ngundang demit kuwi piye? Kan kaya ngangge menyak, ngangge kembang, ngangge dupa. Saya ceritakan gini. Lek bojong kuat mang dongane karepe kan njaluk kuat. Kuat ngadepi kasunyatan kabeh iki. Dadi ora njaluk sabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita santai ngobrol-ngobrol bersama santri Embong ya, atau Mbah Mudrik, dan juga Mas Yahya yang lagi di belakang ya. Oke teman-teman, kita langsung saja nyamperin Kang Mudrik ya. Oke, yang baru datang jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dukung terus channel ini. Kita ngobrol-ngobrol bersama Kang Mudrik, santri Embong. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Mas Wilujeng lagi. Alhamdulillah saya Mas Wilujeng. Pangasulipun? Alhamdulillah wilujeng. Mak nyusul. Apa Mas? Suara kakak. Halo. Oh nggih, marang anu. Burung hantu cilik kan. Jane golek burung hantu. Jane lek wong ke nang kita lek nang manuk krek. Krek. Ngoten iki. Enggak koyo kuwi. Lek ning manuk krek beda. Manuk krek iki jane krek kali mayit. Niku rupane putih kan, buntut dawa, misane krek. Manuk krek mitos ya. Jeneng hewan iki biasane duwe insting sing lebih. Lek mancik ning gone sono wong penggede desa. Salah-salah ngene Pak RT lah. Wong nek kami tuwa, wong Mbah Yai. Biasane wong lingkungan iku ngono. Ya ana sing lara nemen, ora ngono ya ana sing arep kesiripan. Kalau memberi tanda semacam itu. Neng tengene biasane mancik, lek perlu liwat ora mancik ya. Ya udah. Warnanya putih krek kali aja. Untuk masalah sesaji itu gimana Mbak? Kan di jaranan itu ada apa ya jenenge? Sesajen, dupa, dan lain sebagainya. Itu tolong mungkin teman-teman yang pengen tahu bisa dijelaskan. Oh ngoten. Gini ya, masalah sesaji itu kan tergantung setiap anu punya versi sendiri-sendiri, punya tata cara sendiri-sendiri. Sebenarnya sami mau masalah sesaji sakjane lek seolah-olah lek ning jaranan kan kaya-kaya sing butuhnya demit kan ngoten to karepe sampean. Pasti itu pertanyaan yang terjadi. Ning sebenarnya yang butuh sesaji itu menungsone. Yang butuh saji menungsone. Ora kok demite. Lah, lek versi kula, kalau rencang-rencang itu sesaji itu
napa niku lek teng jaranan niku biasane buceng. Ngarani wong bener bujeng kuat. Terus golong setunggal. Niku sing matur niku terus enten sajen donga. Sajen donga niku napa? Sajen donga niku lek kula ngarani sajen donga niku gedang raja setangkep. Niku disukane baskom, terus nginggile enten kambil gundul maksudnya. Terus disukani lawe ngoten. Terus enten becok bakal. Terus ngandhape gedang setangkep niku enten beras, enten wos, terus kirae beras. Niku kan gambare wong donga intine. Terus mungkin tambahan lagi lek wong Jaran ki kembang-kembangan. Kembang-kembangan kan tujuannya dari wewangen-wewangen itu. Dupa, kemenyan. Itu hanya fungsi untuk pengharum. Fungsinya. Nah, dari pemaknaan niku bujeng kuat niku karepe kan ben kuat. Karepe tujuane kuat ragane, kuat batine, yes, kuat kumpulane, kuat rombongane. Yes, intine kuat kabeh lah. Sing inti kuat lahir batine, kuat materine, kuat jangkae, kuat pikirane, ya kuat jiwane kabeh. Kan ada yang beranggapan ini Mbah. Kalau sajen-sajen kaya ngundang demit kan ngoten. Istilahnya kan. Nek ngundang demit kuwi piye? Kan kaya ngangge menyan, ngangge kembang, ngangge dupa. Saya ceritakan begini. Lek bojong kuat mang dongane karepe kan njaluk kuat. Kuat ngadepi kasunyatan kabeh iki. Jadi orang njaluk sabar. Nyapa orang njaluk sabar kok njaluk kuat. Ya ben kuat lek sabar, ya ben kuat ngadepi pacoban. Nek wong njaluke sabar dicoba terus. Karena kan semakin dikuatkan dengan kesabarannya itu. Njaluk sabar ora sabar ngoten. Saya njaluk sabar. Nah terus eneng golong siji, Pak. Kan ceritane golong, ngetos to golong nasi dibuat bulat gitu. Lah itu fungsinya untuk apa? Itu harapannya itu iso dadi nunggal sak golongan. Ora belah pisah. Jo harapannya aja ngasih ning perseteruan, aja ngasih ning masalah. Tetep kumpul kempel dadi siji. Dadi kumpul itu mau kembeling donga. Kempeling panu dari gambarnya ngumpulnya Kang Poncondriya. Jadi iso nglumpuk dalam keadaan apapun dan bagaimanapun saling menguatkan lah. Jadi gandengane golong siji karo bujang kuat kuwi. Ya lek sajen donga gambarane kan gedang setangkep iki dua sisir pisang. Ini kan semacam ini ibaratnya wong donga lah. Lah nginggile ning kambil gundul. Kambil gundul iki karepe piye? Kambil gundul iki karepe mengapa kok kelapa itu? Mergo kambil iki manfaate oke. Dadi ndongane iki ngalap oleh manfaat kabeh. Jadi ngawit sangka sepet bathok. Terus kambile kuwi banyune wite utawa pohonnya itu sampai sodone blarake papai kambil iku bermanfaat kabeh. Bahkan sangat penting pramuka itu lho gambale cikal kambil. Tunas kelapa. Jadi gambarnya kuwi mang. Terus Mas ngandhap enten malih eneng wos, eneng beras. Lah kambile disukani napa jenenge lawe. Lawe iki cara wong biyen bahan untuk pakan lah. Wos ini gambarne sandang, pangan. Terus lawe niku wau gambarne sandang. Makane lek lambang kae partai apa meneh gambare siji kapas, siji pari. Gambar sandang pangan. Tapi kan ngono kuwi. Jadi gambarnya memang lek gambare rantai berarti sebuah persatuan. Lah kita dalam persatuan wis digambare ngangge golong siji. Nyapa golonge kok ora akeh? Ora akeh. Jadi cukup
bisa kempol dadi siji kuwi mah. Terus fokus lah dalam satu tujuan, satu tekad, satu harapan. Lah, kembali lagi lek wong kuwi mangke gambare sing jarake berbau kemenyan ke tidak semestinya demit kan ngono to. Lah maknya dari menyan itu artinya harum. Maknane menyan ya harum. Terus dupa ya wangian kan ada tuh kesunahan untuk menggunakan wangian. Cuman banyak orang yang beranggapan bahwa itu ngundang setan. Ngundang setan iki terus piye ngono lho. Rupane setan ora ngerti ya. Dan dalam hal-hal itu cara paling pokok kan ngoten niku ya. Terus ning Buceng niku wau kedai jane. Kedai ning kadang wong sering lupa. Wong Buceng ki kudune lawirna 7. Apa to arepe 7 ke? Pitulungan. Pituduh. Pituntun karepe. Jadi tinggal lawurna 7 ya terserah jane lawe secara sederhana. Umpama sambel, umpama neh lalapan, anu loro. Terus eneh kerupuk ya wis 3. Diimbui neh tempe wis 4. Diimbui neh kulupan wis 5. Diimbui neh ndok wis 6. Diimbui neh umpama panggang ya wis 7 cukup. Umpama tingai luwe. Umpamane 9 ya kenae. Lek 9 napa? 9 karepe kasampurnan. Harapane kan kasampurnan to. Kasampurnan. Heeh. Iso uga neh 6. Harapane apa? Ben iso nemu. Engko sik eneng neh jenang sengkala. Jenang sengkala. Lah kuwi jenang sengkala tujuane apa iki nolak sengkala. Lek wong Jawa ngarani sengkala balak-balik kabeh sing wis tumurun, sing dereng tumurun, sing bakal tumurun, sing sak jroning kurungan, sak njabane kurungan. Muga-muga disengkalani kanthi srana jenang sengkala kuwi iso bubar ambyar ora kok babat. Iso ambyar. Ilang kabeh sengkalane. Kan kur karek bari, kur karek rahayu wilujeng. Selamat, kuat dan sebagainya. Semacam itu. Nek kembang-kembang kuwi ya sehubungan karo jenenge padupan, kemenyan, hubungane kalih niku. Minyak, heeh. Semacam itu, Pak. Jadi ya eneng sing rena-rena. Kalau sajine jauh kaya reneng lek umume kula kalih rencang-rencang sesimpel itu. Mergane kenapa carane kuwi ya aja ngebat-bati wong sing duwe gawe lah. Apa kudu eneng panggang nggih mboten jane. Enggak masalah. Nek cara dupa kuwi mang ya kur pinggir wewangen. Jane pas anu kuwi ya kumpul kan eneng istilah jenenge suguh. Jarane. Nggih, pas awal-awal ya. Awal-awal niku. Sampeyan mesti akan mempertanyakan itu. Kayak kok eneng suguh kae nyapa ngono. Nah, terus kan apa peralatan kayak dijejer kan? Dijejer, ditoto, ditutne. Bahan sajen-sajene kuwi lho. Kan seolah suguh kuwi pahamnya orang itu disuguhne karo jenenge bangsa lembut demit. Terus ada yang beranggapan lagi, mungkin lebih gila lagi orang yang beranggapan itu. Gusti Allah disuguhi. Lah, ora saja ini ora disuguhi Gusti Allah ndak. Tapi itu sebuah bentuk pemaknaan tadi, dimaknai. Sajen-sajen kuwi mangke. Ya kaya genduren kae. Jarane kaya wong genduren kae. Wong wis numpuk teko kabeh ya lho, Pak. Heeh. Eneng tiarane kuwi mangke suguh. Kuwi ning kono kan isine ning kono kuwi bapa-bapane kae padha medhun ning kalangan donga. Lek kowe genduren rak ya ngono. Donga sik, baru lagi diporak. Lah sing diporak apa ya sing disuguhne? Lah kuwi mah arep nyuguhi kesenian jenenge jaranan. Maksudnya ngoten, maksudnya suguh iki jane. Jadi istilahnya suguh karo aruh.
Jadi kita itu mau suguh neng jenenge penonton, suguh apa kuwi wujudnya seni jaranan kuwi mang. Lah jaranan iki werdine apa? Belajar sing tenanan. Mangkane lek kowe iki ora mudeng, gak ngerti apa karepe kuwi mang, aja sok nyangka-nyangka. Takono ngono. Lah ngertine kaya jaranan dijejer. Apa kae? Tek dijejer. Barongan dijejer. Kan terus diobong-obong to, Pak. Yeah. Kan ngertine wong bah iki nyembah. Kan nyembah jaranan. Enggak, saiki bukan menyembah itu. Cuman istilahnya kan ngene, alat itu mau dipakai. Lah selayaknya apa kuwi mang? Lah kita itu mau menampilkan jaranan iki mang. Jane kaya tatkala iki mang diubuhi kemenyan karepe kan barengan iki ben arum, ben wangi. Wis contoh reok dadak lah. Saiki wong jaranan aja di pojok ning ngono kuwi. Reok dadake nyapu mesti tinggi kembang kantil. Kembang kantil karo rokok grendo. Bahkan lek sing trep sik dibuang-buangi menyan, ben malam Jumat legi apa-apa, malam Jumat kliwon punya versi masing-masing itu juga. Jadi kru amat nih. Iku sakjane apa to? Nggih ngilangi oma. Mergo cekataan reok niku ndamel ulang. Ngangge gubat sapi. Lah iki lek ora eneng ambune rokok grendo salah siji. Kembang kantil di antaranya. Iki tepangan renget, Pak. Kena omong. Kayak wayang itu. Iya, ya padha ae. Lah wayang sik mambu cat. Iki kira-kira apa hayawan-hayawan sing hama-hama doyan tulang iki emoh mergoane eneng aromane cat. Lah saiki gampane cekatakno nganggo lulang macan tenan. Itu lulang corekan lek ora tirawati nganggo ngono kuwi. Ya dipangan omo tenan. Kuwi wis akeh terbukti, bahkan bosok. Karena kena arume kemenyan kuwi kuat banget arume kemenyan. Jane upama pari ya, tanduran kuwi kerep diubupi ya leh. Ora ene hamane. Wit gedhi-gedhi sing dibong-bongi lho. Wiwite kok lestari apik. Gendreng isor ya diubupi menyane omo ya emoh. Sing mulya, kemuliaan lah bagi kula sing haji kamulyan. Iku enten sing sistem hajine kethek putih. Terus enten malih sing versi hajine macan putih. Niki lakune sami. Terus poso no mboten dipasani kenging, mboten dipasani kenging ning sing baku niku lek nglampahi amalane mau suwirite niku kawan doso songo dino 49 hari dan mengikuti sistem tata caranya. Itu mungkin bagi yang hanya datang terus njaluk arah terus pengen nglakoni lah monggo. Neng kula percaya paling jukan poso padha domleter.
maksudnya sing dadi belajar dadi ya, atau mungkin doa-doa yang digunakan di jaranan. Oh alah, anu cara cah belajaran dadi lho doa. Nganu Bang. Niku ya faktornya rahasia ya. Doa tidak bisa menjawab ya, karena itu nggak jadi peserta kan repot nah. Kita. Oh, berarti ada latihan khusus untuk pemain ya? Iya, ada latihan khusus untuk pemain ya. Kadang kan enten itu teman-teman itu datang ke istilahnya nyuwun diwurui piye carane ben iso ya enten secara tirakat niku terus enten prosesnya yang paling penting itu adalah kula proses mergo proses niku wis lakon kangge kula bukan hanya sekedar tirakat. Jadi memang betul-betul mempelajari dan melaksanakan tenan. Kadang wong iku moro dinge unen-unen wis ora unen-unen wis bare buk ya ora nglakoni gul-gulan ngomong kan ora pas ngono niku. Jadi enten sistemnya ngangge amalan niku enten ajen-ajen Mas. Jadi nek ajen-ajen iki cara anu bahasane ajian, cara anu aji-aji. Nyapa to diarani aji-aji, aji artine lek cara Arabe nu karomah. Kamulyan, dari jaluk kamulyan. Lo ajen-ajen iki istilahnya diarani aji ki diarani ratu, aji sekti. Singo Barong berarti arepe Prabu. Singo Barong aji sekti Klono Sewandana. Sri Aji Jayabaya kan aji itu punya makna adalah ratu sing mulya. Kemuliaan lah. Baik lo jenenge aji kamulyan. Iku enten sing sistem ajine kethek putih. Terus enten malih sing versi ajine macan putih. Niki lakune sami. Terus poso no mboten dipasani kenging, mboten dipasani kenging ning sing baku niku lek nglampahi amalane maos wirite niku kawan doso songo dina 49 hari dan mengikuti sistem tata caranya. Itu mungkin bagi yang hanya datang terus njaluk warah terus pengen lakoni lah monggo. Neng kula percaya paling dikon poso padha domleter. Iku cara sing paling mudah neng anu sistemnya niku amalan kalih latihan. Enten diwarai tata cara latihane niku mungkin. Bomo panggihan terus diwurui dhek ngecakne teng griya monggo kersa. Niku cara karep kula niku lebih aman. Terus enten malih sing sisteme diolah cara penak ngomong dibukakan lah energinya dibuka diolah terus dilatih terus jadi emang kula tenggo diwarai turut-turut lah diwarai tata carane lah niku enten sing ngoten niku. Terus enten sing napa setruman iku lah niku maksud kula kaya sing macan putih kethek putih niku kan diwastani setruman niku. Setruman. Nggih, cara kelasnya setruman. Diarani setruman. Dadi diarani setruman ki apa ya nyetrum lah apa nyaut lah. Berarti nyaut. Dadi ning kono apa terus wong terus malih kethek ya enggak sih, cuman insyaallah lek dipraktekkan terus dadi pengamale tenan dia akan punya kelebihan sing insyaallah kelebihane niku cara kelebihan ki piye ya ngarani kelebihane niku intine iso kaya lincahe kethek lek sing macan putih iso kaya prabawane macan nek omong ngoten mawon jane sik enten malih dat putih sik enten malih napa niku lek dat putih atau jet putih niku hubungane pengasihan niku cara ranah ilmu pengasih malih Nurdara putih
Darah putih umumnya biasanya di poli lah. Jangan hermen poli neng lek kethek putih utawa Wanara Seta niku jane tinggi cara penggemar atau penikmat poli insyaallah. Terus dadi atlet insyaallah kenging kenging dilaksanani lakune niku. Ini ditempuh. Jadi ceritane ngoten sing kabel ya colotane luwih inggil. Luwih dhuwur. Ya karena teng mriku enten unene sing dikatakan ya aku anoman si kethek putih kang mencolot tanpa cutang mumbul tanpa lar. Jadi memang niku carane Wanara Seta utawa kethek putih utawa Anoman. Lah Anoman niku diarani Pandhita Mayangga Seta utawa diarani malih Resi Mayangkara. Niku lek si Anoman. Lek si macan putih cenderung arahnya lek kula ngastani ning kawibawan. Kawibawan kalih kekuatan. Jane si ramalan sing kethek putih niku jane nggih kekuatane insyaallah. Mampu lah insyaallah mampu. Jane asine iki cara wong wonten tinggi silat kok. Istilahnya ngoten nggih bina lincahe silat lah. Jane ngoten. Lah mergo karena kita itu orang seni, nah akhirnya wis digetari niku wae atraksi jaranan. Nggih. Lah nanggune doa-doanya itu lek mboten kepanggihan langsung repot kula niku. Kecuali lek bahas doa-doa yang lain monggo. Kan nggih anu reni-reni ta. Lek masalah di jalur nek kalih perkara wong sing dadi jan niku jane ngoten niku. Tapi wong sing olah niku kudune awake dhewe niku kudu ngolah. Jadi sing diolah ki memang betul-betul dayane pribadi niku diolah tenan. Insyaallah ini cara dua keilmuan jenis si macan putih karo kethek putih niku paling tidak jadi salah satu pengamale satu setunggal haji niku cekap lah cara gamane untuk keselamatan dan insyaallah pun cekap pun kenging lah mergi nggih jene lek kabul niku mergo sing kula uruk niki ora lakon asline ngoten mboten niku lek nyatek lho kira-kira nggih saged natoni bahkan kuku niku enten racune Pak. Racun. Beracun. Nang yo beracun apa terus bar nyatek dicatek mati mboten biane mbrenyeh. Berujung niku wis elek-elek nggih bosok menae. Nang yo aja tinggi ngono to. Ngeri. Medeni. Lagi yo tinggi arepune jenenge haji ki prabawane. Jelas prabawane niku sing perlu diane. Dadi nggih enten teknike untuk memancing niku istilah kula ngarani jenenge ning lakune ngerah. Dadi enten lakune ngerah. Lah ngerah ki karepe piye to? Ngerah. Kudu ngerah. Niku lek niku tirakate nempuh namung wirid kawan dosa 9 dina, lek anjuran kula jane 49 dina. Terus napa amalane niku bar amalan bar wiritan niku terus kudu latihan enten latihane Enak latihan. nggih enten latihan dadi latihan niku setengah saking jane olah tapi pun dalam satu paket sistem insyaallah pun mampu pun cukup. Mil yaumil
adohna panedakku, junjungan derajatku, tulungono karepanku, idenono sak sejahku. Bismillah la haula wala quwata illa billah. Sesuai dengan suasana hatinya, sesuai dengan keyakinannya. Karena semakin kita itu menceritakan keadaan kita yang sesungguhnya dan kita melakukan pengakuan, kita akan lebih meresapi. Dan saya yakin dari doa ini itu energinya alam raya yang diciptakan Tuhan untuk kita, diberikan kepada kita, itu akan berubah. Jadi doa gitu Pak, jadi sel-sel tubuhnya bisa berubah karena doa, karena mantra. Masalah doa ini kan menurut sampean juga dalam arti pripun masalah doa kami ini untuk doa bahasa Arab kan sedang ki ora apal ngeten lek menurut kula wong donga iki kan jane ya lek bagi kula lek ngresapi piye jadi berdoalah menurut keyakinanmu. Dan menurut keyakinan ini ngeten lek paham kula nggih ngene iki orang ngomongnya masalah agama. Akare iki nyapa pisan. Matane kok. Ya. Niku ngeten lek masalah doa niku menurut keyakinan. Dadi ndonga kuwi miturut keyakinanmu, yakinmu piye. Saya yakin bahwa Tuhan itu paham seluruh bahasa. Mungkin mau nyipta, mesti dia nyipta nih bahasa. Tapi wong Jawa dicipta nganggo basa Jawa, wong Inggris ya dicipta nganggo basa Inggris. Pasti Tuhan tahu bahasa itu. Dan dalam arti berdoa menurut keyakinan itu bagaimana? Lek ndonga ki gamane kowe ndonga ngenekne cewek ngono. Ning kono ki ana cah wedok telu. Sitok iki sugih. Sitoke sedengan, sitoke melarat. Lek ayune padha, lek ayu padha ayune. Tapi kowe berharap karo sing paling sugih. Ning kowe ora yakin lek iso ngenekne. Lah iki berarti kan ora yakin karo dongamu. Yakinmu kowe iso ngenekne sing semedengan, sing ora tak sugih. Mangkane dongamu gentinen njaluk sing menurut kemampuanmu mangae ngono. Lha pomo saiki gak jarang katane ndonga ya Pak Ibin. Njaluk ya Allah Gusti, telung sasingkas aku pengen tuku truk. Aku pengen duwe truk telung sasingkas iki. Kira-kira yakin kabul berapa sana? Kira-kira. Ya nak waktu jangka semono ki ora enek. Lah iya, kan ora yakin to. Lah kira-kira yakinmu dalam 3 bulan iki kowe iso tuku apa? Ora ketang nyicil, gampane tuku Mio lah umpamane, motor Mio anyar nyicil. Lah mampu yo ndonga njaluk Mio ae, aja njaluk truk. Apa lek ra ngono njaluk wis aku pengen duwe motor apa jenenge kae. Kosong iki apa jenenge? Berane hijat kuwi saking ngusungi iki dagang aku angkringan iki lek ngusungi ben penak umpamane ngono kuwi. Dalam 3 bulan kamu yakin mungkin insyaallah. Di bulan keempat atau kelima kabul. Karena apa yakin? Mergane apa hargane kita mampu untuk membeli ngono lho. Makane ndonga yo diukur, undak-undakane sepiro. Munggah medune undak-undakane sepiro iku kudu diukur. Ndonga terlalu muluk-muluk iki kok wis malah ora dadi lara ati nyalahne pangeran kira ngabulne lho. Lah usahane ki ora mungkin kok ini.
Ini suatu contoh ini tentang doa. Terus baliknya cara doa ini tidak harus berbahasa Arab. Umpama ada wong Jawa yang bahasa Jawa ora masalah, Pak. Tidak masalah. Yang namanya doa itu. Jadi sebuah permintaan ini kita harus betul-betul mengutarakan itu memang betul-betul dari hati, dari keyakinan tenang. Memang harus seperti itu. Bahkan lek perlu wong donga kuwi ditirakake. Tirakati contohnya? Contoh pamane poso Senin Kemis. Lah, poso Senin Kemis kan dari segi niat saja. Iki kur unen-unen kok wong Jawa, tinggo ya kenek, ora tinggo ya kenek. Wong tiguak rakem rusak, digembel ya ora bedogol. Bismillahirrahmanirrahim ronekne ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nawaitu saumalillah. Niat ingsun poso Senin Kemis. Kang Senen laire Kanjeng Husain sallallahu alaihi wasallam, kang Kemis laire Kanjeng Idris alaihi salam. Mil yaumil dohno panedakku, tulungono kekarepanku, idenana sak sejaku saking kersane Allah, la haula wala quwata illa billah. Mil yaumil dohno panedakku, tulungono kekarepanku, idenana sak sejaku. Biidznillah la haula wala quwata illa billah. Lah mil yaumil iki ajane asine ora kok mil yaumil ngono asine ngene. Sakrane wilate wong Jawa. Jane asine minal yaum ilal yaum. Mil yaumil iki minal yaum ilal yaum. Dari hari, minal yaum dari ilal yaum ke hari. Mil yaumil dohno panedakku, junjungan derajatku ngono. Tulungono kekarepanku, idenana sajaku. Biiznillah la haula wala quwata illa billah. Jadi kula balene bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niat ingsun poso Senin Kemis. Kang Senen laire Kanjeng Husain alaihi salam. Kang Senen laire Kanjeng Husain sallallahu alaihi wasallam, iki maksudnya Nabi Muhammad. Kang Kemis laire Kanjeng Idris alaihi salam. Mil yaumil dohno panedakku, junjungan derajatku, tulungono karepanku, idenana sak sejaku. Bismillah la haula wala quwata illa billah. Insyaallah ngoten niku. Jadi minal yaum ilal yaum atau mil yaumil dari hari ke hari, jauhkan panedak ki intine apa segala masalah-masalah, perkara-perkara sing rupeki niku. Junjungan derajatku terus berharap lek derajate diunggul nih nang pangeran. Terus ditulung kekarepane, terus ditulung kene idenana sedaya diizini sedaya keinginane, cita-citane dikabulkan. Bismillah la haula wala quwata illa billah. Sepintas dongane ngoten kula, tapi kula bukan penghafal poso Senin Kemis. Mboten kiyat kula. Lah jatahe ngeten ngedae ning kula riyen nate ngerampung niku Senin Kemis niku saiket namanya. Saiket niku 7 Senin 7 Kemis. Lek rutin insyaallah sae niku. Dadi ning kono Kang Senen laire Kanjeng Husain sallallahu alaihi wasallam, karepe laire Nabi Muhammad. Kang Kemis laire Kanjeng Idris alaihi salam. Mil yaumil dohno panedakku, junjungan derajatku, tulungono kekarepanku, idenana sak sejaku. Bismillah la haula wala quwata illa billah. Ngoten niku. Lah itu kan sebuah doa. Doane apa? Doane pinuwun. Makanya ditirakati kanthi lakune poso Senin Kemis niku suatu bentuk. Niku kedahen dilakoni ngoten lho. Lek posone Senin Kemis. Terus doa-doa lagi dalam bahasa Jawa niku napa umpamane
awake dhewe punya suatu masalah ya. So kanca-kanca sing sik demen-demen ngomben berane sing sik wis maksiat kuwi lah. Maksiat itu sing sik dilakoni. Yo ndonga lah. Aja ngajak orang. Iya to, ndonga ya omong ngene. Ya Allah Gusti ngono. Kula we jane ngerti lek jane contohnya mana umben. Ya Allah Gusti aku ngerti jane lek umben. Iki gayan maksiat, gayan dosa ya barang karom. Tapi kan nuwek matur Gusti. Jan enak tenan nih wong. Kula ngerti lek kuwi luput, kuwi salah, kuwi karom. Tapi piye lho Gusti? Awi wongmu lho. Ben ngomong ngono lho tengok. Awi wongmu, aku bocahmu lho Gusti. Awi bocahmu. Tulungono. Aku ki urung iso ngecul ning ngene kok urung iso iki. Itu perlu diungkapkan seperti itu. Kan itu lebih mengungkapkan. Curhat. Curhat nang pangeran. Sesuai apa yang ada di dalam isi hati kita. Ya pomo gagal move on karo cah itu ngono. Duh Gusti aku wis seneng karo jenenge Sakdiah kae Gusti. Kuwi piye ngono. Aku ora iso nglalekne lho Gusti. Aku yo ngerti lek. Aku seneng gek cah iki moh. Iki piye? Aku lha sik seneng. Mbok pripun to Gusti, kula iki ditulungi. Ben iso lepas sangka lekku gandrung karo jenenge Sakdiah kuwi mangke piye Gusti. Aku njaluk pitulunge panjenengan. Apa jenengan padane jodoh sing luwih wayu? Apa sing luwih becik mungguh kula ngono lho. Ini kan sesuai dengan suasana hatinya, sesuai dengan keyakinannya. Karena semakin kita itu menceritakan keadaan kita yang sesungguhnya dan kita melakukan pengakuan, kita akan lebih meresapi. Dan saya yakin dari doa ini itu energinya alam raya yang diciptakan Tuhan untuk kita, diberikan kepada kita, itu akan berubah. Jadi doa gitu Pak. Jadi sel-sel tubuhnya bisa berubah. Karena doa, karena mantra. Bisa berubah. Jangan kan kok sel-sel dalam tubuh kita. Energi di luar tubuh kita itu pun akan mampu berubah. Neng lek iso dhewe sungkem. Nek lakon sungkem. Nggih. Ya mungkin cara sungkem niku kan rada dibabar rada dawa iki dibahas kantos wekdal mawon. Niku mergine lek kaya dalu niki raose kirang pas ning tengen niku kirang pas. Muga nggih ra diarani piningit ke yo piye diarani ora piningit ke yo lek kangge kula yo piye mergane apa niku yo perlu dibabarne. Ene kula arane ora piningit ke mergane memang perlu dibabarne, didudohne, diwarahne. Nek diarani ora piningit iki sakral banget dan sangat rahasia. Ene sangat rahasianya apa? Oke wong ora ngerti ngono lho. Wonten ritual sing sungkem lah kangge kula niku lakon kedahe dilampahi. Ya paling tidak niku saumur sepisan. Enten tata carane Pak. Niku ya sehubungan lek kaya wong sing mengenal tentang napa niku jenis saudara gaib utawa dulur gaib iki. Dulur papat lima pancer memang kudune iso nglampahi niku. Memang pernah enten kejadian niku seorang kawan wis terjerumus dalam sebuah keruwetan lah di saat itu. Judulnya utang piutang gede banget lah bagi kehidupan dia. Niku manggi kula wis takok. Mak aku iki ngeono
amalan napa kok warah-warah napa unen-unen ben rada sekti piye jereke. Beh lagi ngenek ana jaran ben rada sekti piye. Kowe butuh sekti apa mukti aku. Pikiran jajal lek ram temu wis salat istikharah sik. Akhirnya kan sing digoleki panggah kasektene kan kamukten lan kamulyan pada intinya. Jadi arep sekti nyapung dhek ora ndukun. Dek ya itu pendekar, ora duwe cita-cita dadi pendekar. Akhirnya niku kula tantang ya teman. Iki kudu ana tirakat sing tok lakoni. Lek trae purun aku ngono. Pripun sungkem karo wong tuamu sik. Engko eneng tata carane. Lek trae kowe siap, aku ya gelem ae marahi ya. Akhirnya niku dek nglampahi sungkem, lakoni sungkeman. Dalam 3 bulan ini alhamdulillah masalah utang piutange jebol kabeh lunas. Akhirnya wani mulih. Mamane jan kalungan nomplong kalungan utis kae. Alhamdulillah. Ning itu saat terjadi jenis sesungkeman kuwi mang apa banyak hal yang akan muncul di dalam diri kita, itu akan banyak hal yang muncul yang pasti akan terjadi itu tangisan, wangisan itu mesti, bahkan iso pingsan, iso semati pun dibahas gantos wekdal ya masalah sulman niku ngomongnya donga-donga memang. Lah terus wong Jawa niku tata carane pun donga niku ya macam-macam, nang cenderung dalam berdoa niku kelanjutan seperti itu wae. Melakukan pengakuan. Kadang iki ora gelem gawe pengakuan. Ora gelem ngaku lek ade iki salah, ade iki luput, ade iki kurang iki ora gelem. Kurbute njiyaluk ae. Wonten ya. Ora ya intine lek wong bingung-bingung sing penting jenenge istighfar, sholawat karo tahlil ya aja keri. Sing penting kuwi. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iki pokoke aja ngasih keri ngunekne telu kuwi. Istighfar jalan njaluk ngapura. Lek sholawat niku ndongakne Kanjeng Nabi. Apa terus iku ya ndongakne Kanjeng Nabi tenan ngono. Ya tenan. Ning sing baku niku wong sholawat niku ndongakne awake dhewe. Balike nek awake dhewe mergo apa? Awake dhewe bakal oleh syafaate Kanjeng Rasul liwat sholawat ning Kanjeng Rasul niku. Terus tahlil la ilaha illallah kangge dununge pribadi dhewe. Siji njaluk ngapura, kepindho murih syafaate Nabi Muhammad, ketelu jumeneng awake dhewe karo pangeran. Ini tahlil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya terus engko perkara ndonga monggo kersa iso muni donga piye ngono. Ngoten. Enten pertanyaan malih. Sementara cukup, Mbah. Nggih, matur suwun iki saged ngobrol-ngobrol tentang doa nggih. Niku nggih. Ya mungkin nanti masalah doa ya bahasane pemantraan lah, puji to puja iki jane donga. Mungkin insyaallah nganu kula sukani lah mungkin untuk bacaan nang versine Jawa kan ngoten to. Nggih. Ngene sampean. Enten niku. Teng kula serat kok niku teng kitab Jalalah kula tulis niku. Masalah doa niku. Intine doa iku pinunan lah. Jadi apa permintaane kita utarakan ning pangeran. Ning ya kowe nggawa pengakuan.